Ayo Mas Rian. Aku sama Mbak Yajo. Yang punya Citra Tiga. Wes mukir jenengku, kok patri ning jero atimu. Ngomong cinta sayangmu aku, janji setia saumur uripku. Koplo ke mas, koplo ke nek. Pasar Rebo. Serah foto produksi. Terima kasih. Mawon Mas. Ivan. KPB. Hiya, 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 hiya,
Allah, ya Allah, ya Allah. Sabar, Mbak. Slow. Tak golek ijol. Sing tenang. Tenang. Iki masalah hati. Hiya. Ati dudu wesi. Spesial Mas Amir. Ojo sak kampangmu, kowe ngobrol janji, nanging nyatane tresnamu kuwi ratulus suci. Wis tak pe. Sing mbok karepke ning nyatane tresno mbok anggap ra ono. Aku wis mundur yen mbok sia-sia timbang saya loro. Soko watu sing ra iso bendino mbok gawe tatu cukup lereno timbang saya acur aku tra trimo mundur tarik Mas Amir CSTK Ivana Audio. Ada acara foto production. Asik. Jong sak bena. Nambah perihai hati.
soko watu sing sabiso bendi nombok gawe tatu cukup lereno timbang soyo ajur aku tak terima mundur. Masih Mas Amir, masih di bonus Bang Amir. Baru saja hadir, selamat datang Terminal Medjun Ngawi. Juga teman-teman yang nonton live streaming semuanya ya. Sehat-sehat selalu, salam budaya. Yo. Biyen aku duwe pacar.
Aji ojo dile Aji karene dang sajen. Ya Allah lagunya. Mas aja cepet-cepet mas. Iki otak
pikir ngombe dawet. Jak dipikir marai ruang. Metik jamur engko nimbake. Pantang mundur sikep nyambut gawe. Pantang mundur sikep nyambut. Abot neng ngisor wit linju, pancen abot ninggal anak bojo. Tuku donat neng Kalimantan, tetep semangat kanggo masa depan. Tetep semangat kanggo masa depan. Kodo pikir kodong karo, sedi mikir aku rapiho. Sanggur neng Kalimantan, tetep semangat. Cepat neng Kalimantan, tetap semangat kanggo masa depan. Tetap semangat kanggo selingkuhan. Kodong mikir kodong koro, jadi pikir aku repriho. Mangan jamur mangan koro, aku wis jujur kok gak percaya. Aku wis jujur kok gak percaya. JSTK Ivana. Toko pinggir sudah.
Mbak Amel, Mbak Rena, Mbak Putri. Wis satu buku ini katresnanku kanggo awakmu. Dungoku tuku lemu urip ayam kanggo senengmu. Pasukan goyangnya yang luar biasa. Ayo cara foto production. Karena
Ojo sagampangmu kowe ngelarani, ojo sapenakmu kowe ngobrol janji, nanging nyatane janjimu kuwi ra tulus suci. Perjuangke sing bakarepke ninggalane tresno anggap ra ono, kowe iso lunga yen sia-sia malah agawe lara. Bos bagus, penengah lu.
donyamu ben kelong. Ojo sak gampang ngobrol janji nanging nyatane janjimu kuwi rak tulus suci. Baik, okay. Terima kasih.